Ayo. Ayo. Orang kita melu mau kalah. Udah orang sudah melu lah kita tak cukup. Tinggal lu kan. Kareng wis ora melu. Iya ngerti aku wong udune dicukup. Awas. Ler. Ler. Di situ ora. Ler. Kaya uga apa? Ler. Kaya uga. Kaya uga. Kaya uga. Melut. Duduk. Terus duduk. Oleng duduk. Sidak duduk. Kita nyilakan ini. Saya kenaikan ditotok nih. Nyong oleh pengarangan. Ler kaya uga. Apa kan? Kolor katok pedon. Apa itu? Kolor katok pedon dibutuh ler kaya uga. Moga sabar. 10 garing orang tidak. Enggak dingin, sabar. Sing menang, inyong. Sing kalah, kok. Nah, wong menang kudu nambah bayaran. Iya, gak sekuatirnya. Bayaranku 10 0 4 4 4 4 4 4. Sing menang bayar pilih 10. Oh jadi mikir kok bayar. Kuli bayar orang kena. Kek diginahkan ya. Si rokok tentu bapak bimbang ngerem itu baru sama 10. Nah, baik. Rasa kena menang nyong. Bu Wahyu Retno Inten, monggo. Enak. Monggo. Thank you.
pengalamannya? Iya. Mula ugi sowan ya. Iya mau gekok ana petruakan bawor mila menangkat sanget. Kan bawor menangkat sanget. Kudu bubar bentar aja metu. Miki sing menang mereka. Lainnya nato garing siapa? Tapi kok harus mau kelibat nanti. Mika menang apa kalah? Menang. Wong menang kudu nambah bayar. Lagi mau pun nato pun bayaranku. Oh ya wis. Nunggu bayar, nunggu bayar. Kudu banget ki wong nopo. Lah ya. Lah kareng uduh kowe tak jukut ora melu. Uduh bang. Dene sing rotok, rotok iki nyong, rotok lah telu jume. Wis aja gekoh, anak lanang pitruk gareng lan bawor. Nerusno lakon pundutan sing mundhut dilakon akeh banget. Sing mundhut dilakon akeh banget iki monggo lakon-lakon bawa. Ono bawa perkutut menggung, ono bawa yeneng tawang lapio liane. Kiwat kebeneran kanggo ngaso. Aku sakongco. Ika lapun duten lagon yeneng tawang ono lintang. Kanggo ngiti lagon. Poro sutresno yang hamil sani. Soko asom doyong. Ngapain bang sinten? Aku tak nyun suara ibu Mariyati. Nah, Mariyati, murid ibu Suryati Suwargi. Hei, Mariyati, ayo deplak. Gelemu kena. Ngapak noyet seliramu murid ibu Suryati Suwargi. Ora.
Mulai jengkel. Orang kepodo kebitro. Bu Mariati. Mulai jengkel. Orang mesum orang apa. Jengkel. Mituh banget. Tanggung jawab bukan di lagunya luput. Lagar Buyani karo mesem karo menjem. Angger Bu Wahyu karo geget-geget rapine. Karo nangis. Karo nyiwit tangis sing tias. Nyiwit karo tang. Matur suwun. Tiba ada lagu yang patok. Tiba kata lagun, lagun dandutan. Nimas Fitri, ayo berdiri. Oda, oda, gerakan itu nopo-nopo masuk angin. Nanis. Nimas Wiwi, mawon Widawati, Wiwi, ayo. Aturi jumeneng. Lagune ojo melang kenging, randa cilik kenging, asal dandutan, nopo pilihane? Ojo melang, nggih. Dadi mas, ojo melang mas.
matur suwun Nimas Widawati alias Nimas Wiwi. Ini apa kau mau? Ojo melang gendit roh ngaturilah gendundutan ini si mundur sopa mana jok nge mereka mandar gendutan saking gendutan saking anu Bapak Armadi. Bapak Armadi mundur lagon lagon mereka kagem sedaya pandemen Ringin Puro ingkang kanthi dipun kantamaken dening Ki Dalang Sugino kan terus sugeng midhangetaken. Lan nek pundutan kula sarengaken dibarengaken karo sapa? Kula sarengaken kalian pundutan kula ngati ngangge. Kula sarengaken kalian pundutanipun Pak Tahir Juragan Pari. Lagunipun lagu Cocak Romo. Ibu Imbang Riantik. Monggo Bu kula aturi Cocak Romo duet. Ningkang dueti nika ingkang wonten wingi kula cekap kalian lenggah mawon bener ingkang berdiri. Iringanipun Mas. Yes. We'll be right back.
siaga kan. Monggo gede cilike uga maringi tambahan bensin kok kan. Lah iki yen lek aturi ora pas kalau pundutane yen pangapura. Are saka akeh sing padha mundut mulane penyanyi loro tak aturi siji. Tak barengaken terus nggih kene mawon monggo. Gilir gumanti samane Bu Inung Indriyani kula mriki berdiri. Bu Yani kula kiri berdiri iringane pun lagun Tegalan tanpa sair. Tegalan tanpa sair. Ingga ngendal untuk kula lan sing arep niku cobi. Tilu doyo. Aduh, boten wonten sing saged ngendhani niku. Monggo Bu Yani kula kiri berdiri. Iringanipun sekeco kodok ngorek. Menangani lagu pundutan pun Bapak Panitia Siloso Boden Pats pundutan pun Murni Enggal Paripurno Boden Nopo-Nopo. Tapi sama ke Bu Yani kulaturi nembang. Wah ini gampil sangat penjeningan. Kenapa Pak? Iris-irisan telo. Oh iris-irisan telo. Iya yeah. Saya sakit kulon ya Pak ini. Iya yeah. Kepenak banget itu. Ya tarik suara Mas. Iris-irisan tilo matu salilele manuhi pudang unini gu gu an unini gu gu an singet dango pripun Mas lah tetep parami lho tinggalem temen nggih. Niku sampean cindhen wis kok ndangi le nembang niku salah sampean. Lho nggih ta, gratis pun diajari to lamane. Isi santelo manuke manu pudang onine nggunggukan. Niku pudang pundi sing onine nggunggukan? Kula niki rampun tuwa, ampun dilombo. Lah terus pundi? Ben kula genti mawon. Oh, terus pundi diajari nonton wong kula sing rasa sak manten agengipun. Kula niku jane si pos mboten ngerti napa-napa. Bu Yani urusan kok ora bener ngatur panjenengan. Ngeten nggih kula ndene. Kula genti manuke manuk kutub mawon. Oh, mboten kudang. Cocok iki. Nggih. Sakit mboten? Mboten sakit diajari to. Oh, ngaten Bu. Ris-irisan telo. Madu sari-riri manuke kutut onine. Klar ketekku. Niku tutukan papat niku. Oh nggih. Nek tutukan lima. Onine. Klar ketekku. Oh benten nggih Mas nggih. Benten tapi nggih. Lah Mas ya ya alon-alon. Keris-irisan telo. Unini iya ketepanku pinter banget anu kulina ngelus-lus manuk enggak lah kalau kita ngomong gini ngu manuk pancen omar kerja nih dong kerja nih iya iya sedikit kalau ganti manuknya manuk kutub yang kutub padon napa bener ini ya bodoh sami ngerti ya. Gua mulai mencampakan Gih Ris-irisan telo
madu sari riri manu ekutut wadon konine sir ketitit niku kudu ngaten niku nggih sir ketitit iya merinding risiri santir
sasampunipun ngenten sampun pemandang wonten ing anta riksa. Isih ana lagun bundutan atas sih. Niki ingat nembe badhe kula wau bundutan saking Mas Amin Tanjung Priok Jakarta. Dengan kersan rawuh wonten ing kabunan hamir sami pagelaran Ringgit Purwo. Pundutane apa tur pundutanipun caping gunung. Kula sarengaken kalian pundutanipun saking Bandung Bandawasa. Kula kembalakan lagunipun melalui lagu Angkut Caping Gunung. Ugi kula kembalakan kula sarengaken kalian pundutan saking Pembina Elisa Tani Sekas. Lagu ini pun ugi sami. Ugi keluar penakan pundutan saking Sunanto. Pundutan ini pun sami. Lagunya mungkin. Lalu sarangakan pundutan saking Mas Bambang S. Lagu ini pun caping gunung dipun genjleng. Kepilu seru buayu rekaminten dengan kulakulin nutup lagon caping gunung dipun gendeleng. Monggo berarti berdiri bu. Iringane pun unyil mawon bu. Unyil mas. Unyil sampe. Gunung di pun kejeleng, monggo. Iya. Saben bengi nyawan kona. Yeah.
wong rakah jane. Nggih, kula dadi gambar ulane pendingan kula dadi ada semorone pengendane sentimen. Parekan mboten parekan. Parekan lah. Parekan iki. Jero jengkol. Tuku piteng. Cat sayur. Tuku piteng cat sayur. Parekan opo lan? Yen ora jengking ora jero. Mboten porno kok. Mboten porno. Kulo dereng nalar kok niku, Bu. Yen ora jengking ora jero. Niku wong tandur. Bedhe aong nggih wong tandur. Tandur napa, Bu? Tandur pari. Oh, wong buku. Niku yen ngaten niku sanes tandur pari. Napa nggih? Tandur biji. Oh. Tandur apel, Pak. Pari. Nggih. Napa nggih? Terus, Bu. Thank you.